Rutinitas setiap pagi, Atang Segon, jangan gerus, goreng Mindi. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Untungnya dek ijek sak omah karo Simbok, tangine ya wis genah dhisik Simbok. Iki mau sing ngeroncongke Simbok, terus iki segaku ya wis mateng, langsung wae tak entas, gek tak duduk. Lah iki esuk-esuk kok wis ana gelas melumah akeh men. Lah apa mambeng iki mampeng do ngombe. Rencanane meh jangan gerus cokak, terus goreng Mindi. Lah Mindiku lagi wae tak tokne saka freezer isih beku, terus tak suntaki banyu ben cair. Karo nunggu mintine cair, tak tinggal jangan gerus dhisik, mateng geruse, engko lak mintine ya wis cair kari digoreng. Nek masak esuk ngene iki ya mesti masake duet karo mbokku, dadine men satset gek ndang rampung, gek ndang budal nyalas. Iki mau sing marutne kambil ya mbokku, dadi aku kur kari cemplang-cemplung. Lah mak jegagi jangan gerusku wis mateng, langsung wae gek tak entas. Lanjut, mindiku ya wis cair, iki ya wis tak kumbah resik, tak tambahi roiko. Iya deng, nek enek sing urung ngerti, mintike anak jair kuwi lho sing ijih cilik-cilik, nek nggonku jenenge iki minti. Terus mintine iki tak tepungi, dadi meh digoreng tepung, men crispy ngono kae. Lah nek wis ditepungi ngene iki, minyake ya wis panas, gek dijegur-jegurke wae. Ora lali genine dilorot ben ora kebrangas, engko ndak mintine gosong. Kan minti tepungku wis mateng, tampilane ya cuantik pol. Dadi menune dina iki gerus cokak karo goreng minti tepung, gek wis mateng, gek ayu OTW nyalas.